selamat malam lho. Malam. Oh ya selamat malam. Selamat malam. Bapak-bapak. Bapak-bapak. Saha ibu-ibu. Heeh. Bapak teng pundi Bu? Bapak ya teng mriko kok iso bapak teng pundi? Kowe tak sawang kok malah elek to, Cil? Lah kok iso? Apa metu dagelan iki nganggo wedak ngono? Aku wis nganggo wedak lho, Nduk. Lah kok raya malah ireng? Terayu wong ireng kok iso. Nganggo wedak pon. Aku ora nganggo wedak pon. Lah wedak apa iki? Lampu malah sing kanggo kadaluwarsa. Malah dadine ngene. Lah ya paling ora nganggo sing saiki lho skincare. Lah kowe kok gak alisan? Alisan nyapa wong wis digekno alis karo sing gawe urip. Lah gaya mentek alis mbok gawe kok lombok jempling. Lah pasang terus malah ganteng. Lho, kene yo ganteng lho kok iso. Ganteng nyatane ya ora rabi-rabi kowe. Ora apa-apa. Ketua ketoprak. Rawane di bojo. Aku urung wani. Iki umurmu pira? Aku isih enom. Ya isih enom. Kowe iki kan disawang ibu-ibu ketoke Mas Sucil. Sucil. Piyai kene kan urung ngerti sejatine jenengmu iku asline sapa? Lho, jenengku ya Sucil. Ana karepe? Ya ana no. Sucil. Asu. Lho. Su iku asu. Lah Cil. Cilik. Berarti Sucil asu cilik. Wo kirek kowe. Lho kok bedarane kirek iki lho. Lah Sucilek. Maksudnya nama panggung. Oh, nama panggungnya Sucil. Piye kabare? Oh, kabare ya apik kok. Lah wingi aku ning nggonmu. Lah lha apa? Lah mbokmu ra ono kok. Kowe jare ning omah. Maksudmu piye lho? Aku ya nang omah kok iso. Lah iya aku ning nggone mbokmu. Ning gone mbokku. Ya, aku rada pangling karo mbokmu. Lah kok rada pangling gene. Aku kan mlebu ning jero omahmu. Heeh, mlebu. Tak bengoki. Bengoki. Bu, Ucil teng pundi, Bu? Ning pawon ana semok. Lah kok semok apa Mas Teh? Mbokmu iki. Wes seneng mbokku nek no. Lho, aku takon ning pawon ana wong semok sapa? Kuwi sapi. Lho. Kok iso sapi kok semok iki? Mbokku ora semok kok. Oh, gak ning mburi, anu ning isor jemuran. Ning isor jemuran. Kuwi mbahku. Gulune dawa. Banyak kuwi. Oh, berarti mbahmu banyak. Omongan karo wong ruwet iki wis. Lah aku takok gak ngerti ya, saiki omahmu apik ngono kok. Oh, iya no. Mbok bangun mbiyen gedhek kok. Saiki Perdus ngono. aku kok malah mbok petel-petelno, Nduk. Lah wong aku iki takon. Jare omahe Ucil ketua ketoprak saiki dibangun. Iya. Aku moro kok malah kerdus tok ngarep omahmu. Kowe saiki ngrasak apa piye? Bisnis ngrosok nek preng ketoprak. Oh, pesen aku nek ana rasakan menungso. Ana kok rasokan menungso iku. Lho wong jenenge jare rasakan segala, menjual segala jenis barang. Rasokan kerdus, aqua. Omahku bisnismu ngono. Jare sawahmu ombo saiki. Lho, sawahku ombo lho. Duwe ketoprak ya duwe sawah ombo. Tak kei resep. Heh? Tak kei resep. Resepe apa? Abuk kan larang. Larang. Sawahmu ombo. Ya toh? Ya. Kowe nek sawahmu ombo ana 3 petak, 4 petak, Patang petak. Lah kowe nek piye carane abuk ben rantek akeh, ya toh? 4 petak kuwi abukmu nek iso iku kudune karo tengah. Kok iso karo tengah iki lho. Karo tengah apa kuwi? Ya karo tengah, aja pinggir tok. Ya iya kok iso ngabuk kok bukan pinggir tok iki ndak tuku lek pinggir tok ah. Lah iya maksude ngono ben rata, ngono lho. Heeh. Ben rata. Matur nuwun karo Bapak sing nganggo gati. Jek eling ora? Isih no. Jenenge sapa? Bapak Basirun. Bapak Basiro. Kalian Ibu Purnamasari, kalian Mas Raffi sing kalem kalem sing takok Raffi sapa? Sing digawe tok iki lho sing lanang. Sing lanang Bapak Basirun. Lah kowe wis ngerti Pak Basirun sing ndi? Ya ngerti no. Sing ndi jajal? Lah nek kok lho. Endi kok mlaku nganggur? Endi? Lah iku lho.
Sing nganggo kudung kae. Sang kodhong sapa kok sok? Lah sing ndi kowe paling ora kudune ngerti. Lah wong ditangkap kok gak roh iki piye maksudem? Aku takon kowe. Kowe gak roh? Gak roh. Lah nek lho bapake lho. Oh, Bapak Basir. Lah nek lho sing mlebet griya nek lho. Oh, iku Bapak Siron to? Nggih. Dongakno. Tak dongakno. Muga-muga bakdo nimbali ketoprak Wahyu Manunggal rezekine saya akeh. Panjang umur. Panene saya akeh. Amin. Ndang munggah neng Mekah Madinah. Alhamdulillah. Amin. Kowe ning kene ngeweki apa? Coba. Kowe ngeweki apa ning kene? Apa yang meneknya apa? Lah wong rene iki malah njaluk. Kok iso kon menehi piye ta kowe? Maksude iki lho ndut ape ndongakno apa? Lah dongane padha karo kowe ta. Sing penting diparingi seger waras, sehat, rezekine lancar, diparingi panjang umur. Ya ta ora? Ya. Wong urip ora kaya nek awake sehat. Ya. Nomor loro panjang umur. Panjang umur. Lah iya dongane kan ngono kuwi. Kaya kowe seneng panjang umur. Ya seneng lho panjang umur kok ya. Ya Mbah Jo. Panjang umur. Berarti pama dikai panjang umur. Seneng. Pama ana pitakon milih mati dhisik apa mati guri? Lho. Ya mati guri aku. Aku wedi mati. Berarti pama ditakoni, Mas Ucil pengen mati dhisik apa mati guri? Mati guri. Terus sing ngubar kowe sapa? Iya ya. Wah, mayeten keleleran. Ora ana sing ngurusi no. Badhok kirek. Lah ya ngene tek kok sok. Lah sak piye mulane nek ana pertanyaane dijawab dipikir sik to aja ngerjeplak. Takon piye? Milih mati dhisik apa mati guri? Mati guri. Sing ngubur sapa? Sing ngubur kowe sapa? Kowe tak takoki ning ngono. Lho, Aku kan mati guri. iya. Lah nek kowe Aku ora iso mati kok. mati ngarep apa mati guri? Ora iso mati. Lho menungso kok ora iso mati. Lah KTP ku seumur hidup. Lho piye? Piye? Iku tulisan kok sok. Lah kowe tak takoni genang-genang njaluk mati dhisik apa mati nguri nek mati nguri ku. Lah kowe sing ngubar sapa? Sing ubur ya wong-wong. Lho wong wis do mati ya. Ya wis mati ngarep aku mati ngarep. Aja cepet-cepet ta. Pamane kepengen mati kok cepetem ngene lho. Mati ngarep. Santai. Lah ya Mati ngarep. mati ngarep. Wah, 14 batal. Kayak dengan opo kok sok. Lah ketua ketoprak njaluk mati ngarep kowe. Tanggal 14 lak batal. Hati-hati nek omong kowe. Kenapa neh? Kowe kepengen ketoprak mlaris ta ora? Ya pengen lho ketoprak laris ya Mbak. Aku iki jane nek kepethuk kowe Nek aku laris kowe ya laris, panjak-panjak ya laris kabeh. Nami kowe engko ndang ora gelem manut aku. Ya gelem lho wong Tenan laris. lho. Iya. Ana syaraté lho. Syaratnya apa? Kowe ngerti ketoprak tempuran? Ngerti? Mustika budaya. Ya. Panggungnya ambruk ping 3. Bener. Ya ta ora? Iya. Laris. Laris. Kowe pengen laris to? Ya pengen. Panggung ambrukno. Aja ndut. Ndut aja ndut. Lah pengen laris ta ora? Ya pengen no, tapi sing apik no lho. Lho nyatane bar ambruk ya laris ngono kok. Lho ora tau ambruk ketoprakku. Ayo makane gak laris. Ora ambruk ya ora iso laris to. Ketoprakku panggungku ora tau ambruk. Mulane ora patek laris, ambrukno. Ya diambrukno engko esuk. Kok iso? Lah wong kowe tak kandhani, ketua ketoprak iki sanggane abot. Abot. Nek nyatane kowe ya iso. Alhamdulillah Sing penting jujur. jujur. Tanggapan pira-pira per. Lho per no. Per. Tapi aku nek karo kowe mau per. Lah, Aku kenapa? anggere kono ndek ndut tanggapane sampeyan aku nyilah 5 juta sik. Omonganmu sing nyilah 5 juta iki karepku ayo tak nggo bangun-bangun omah. Oh, Kowe ngerti dhewe no aku saiki wis ra ndek omah, iki mosok ora sakake aku kowe. Lah ya kowe ndek omah apik-apik malah bodol kok. Tak dole kan arep. Ana kok ndek omah apik didol terus tuku motor ninja iki lho. Sapa sing ngomong? Lah kowe Iku ora ngono ceritane. piye ceritane piye? Omahku iku asine niatku ora tak dol. Lah kowe ngerti dhewe kemeron butuhan ngono. Lah wingi Mbak Pur njaluk dhuwit ngono kok. Mbak Pur Mbak Yung. Iya Mbak Pur.
PLC. Lah iya njaluk. Oh, alah jenenge iki gendut edan LC terus adol. Ora ngono. Sing penting iki wong urip niate kan budidaya. Budidaya Perkara sugih melarat wis ana sing ngatur. atur. Ya ta? Iya no. Wong menungsa uripe umpama ning bathuke ana tulisane jaman lahir wis ana tulisane umpamane gendut. Dadi wong bagus. Ucil dadi wong elek. Gendut dadi wong sugih. Ucil dadi kere. Wis ana tulisane ora kena ngresula. Delalah gendut awake sehat, ucil penyakiten. Ora kena nesu. Kabeh kuwi wis dicap karo sing gawe urip, wong menungsa urip karek nglakoni. Lho, sing penting aja nganti ngresula. Kuncune sabar. Innalahas sabirin. Oh, sabirin lho. Innallaha ma'as sabirin. Anak mbok warai. Ora. Lah iya. Oh, di anak wae. Warai wong innallaha ma'as sabirin, wong sabar kekasih Gusti. Lho, ya apa ora? Kuncine bersyukur. Bersyukur. La in syakartum la asidanakum wa la in kafartum inna adzabil pucak kowe. Wong panganan wak kirek. Ra mudeng sembayang arang-arang Panganan iwak gire iki lho. mulane wong urip iku ki wis dadi ketua ketoprak, lembana manah sing gedhe, mulai saiki aduh metu sak metu kok rambut mbok semit, saiki ketunan. Ketunan ya. Ketunan. Terus sarungan nganggo baju koko lak ya ngono. Terus Kayamu klumpukno. tak klumpukno ndut, pelingem kae tak Sapa klumpukno. ngerti tahun 2000 tahun ngarep 2000 pira ta? Iki 2000 pira? Iki 2020, sesuk 2026. Engko terus 2026 terus 2024. Lho kok malah mundur? Oh iya. Bar 2026 2000 pira? 17. 2027 sapa ngerti kowe iso dadi haji. Lho, amin amin. Haji ngantenge. Bisa hajingan sampai tengek iki lho. Ah wong kowe ngono. Nek diwarai wong angel lho dadi ketua ketoprak iku ya. Kowe kudune matur sembah nuwun ben ketoprakmu laris tirakat. Poso. Poso apa? Aku posoku poso Ramadan. Lah nek poso Ramadan kan poso wajib. Wajib. Kanggone wong Islam. Iya. Ya to jenenge wajib nek dilakoni untuk ganjaran nek mbok tinggal kowe untuk dosa. Caramu dadi ketua ketoprak tirakat poso Senin Kemis. Poso Senin Kemis. Mudeng ta ora Senin Kemis? Gak mudeng aku ora mudeng ora mbok warai. Senin Kemis iku poso nek dina Senin kuwi nyenen. Ya iya poso. Lah iya, nek dina Kemis ngemis. Berarti aku kon ngemis. Lah iya, poso Senin Kemis kok ora mudeng lho. Lah aku yo ora mudeng endut ngono kuwi. Nek kepengin ketoprakmu awet, Awet. poso mutih. Kaya to. Ben diparani, poso mutih kok kaya to, poso mutih ya mutih. Mesti mangane iki lho. Mangane sing putih-putihan. Lah kaya to. Kapur barus, Kaya to. pitik potong putih. Kaya to. Iku gampang. Sing terakhir inuk Cil, Apa? pocongan. Wah iya. Malah kaya siluman. Lah ya wong kowe iku saiki aku takon. Ya. Kowe ning kene iki kebisanmu apa? Tunjukno piyai kene ben padha ngerti. Pak Basirun ben paham. Wah jebule ucil lho. Ngono. Kebisanku apa? Aku ya wis niki. Lho setidaknya kowe sapa? Ngono lho. Ya saiki nyanyi, saka nyanyi. Ah nyanyi ta wedok-wedok mang wis nyanyi kok. Setidaknya paling ora mendoakan Bapak Basirun dengan pantun. Ngono ya? Oh iya no. 1 ditambah 1 sama dengan 2. Loh, semoga Pak Basirun tetap jaya sekeluarga. Loh, paling orang ngono. Ngono ya? Oh iya no. 1 ditambah 1 sama dengan 2. Loh, contohnya kayak aku zaman kenalan. Jaluk lagu apa? Aku nek kenalan pengen lagu apa kowe muni ngomong kepada aku. Tambal ban. Tambal ban sih, Kenalane ku tambal ban iki lha aku iso ndiki. Aku iki iya ta? Iya. Jenengku Mas Gendut asli. Ngene kae ya. Iya. Iya ta? Lah iya. Lah terus. Ya jenengku tak Mas Gendut asli. Lah terusane apa? Ya maksudnya kowe tak kon gawe ngono ndongakno kanggo Pak Basirun. Ngono ya. Iso ta ora? Urung iso.
Carane ngene. Carane piye? Tak warai. Warai ada ya diwarai sing ini ya genah. Nganggo selawatan, tapi gendhi nganggo tambal ban. Selawatan nganggone Tambal ban. oke. Salatullah. Apa sing Allahumma jakmu? Allahumma Iso. ya iso Jajal aku tak pengen ngerti iso selawatan tenan ta. Ayo. Ayo. iso Ayo. Allahumma sholli wa salim ala. ala sayyidina. Kok malah wedi ora ya? Wah sing ngono andut kok iso. Sing apik ngono. Ya aku ya sing apik kok. Allahumma Terus piye? salim ala Ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ada taman bi ilmillahi sholatan daimatan bidawamin mulkilahi. Tereng tereng reng. Tereng tereng tret. trete iki lho Mas. Nyanyi sing penak. Tambal ban iso. Iso. Jajal nganggo musik nek kowe iso tenan. Ral. Ayo ral. Mari kok nggur ya nadane. Sono. Ayo sik dinakno. Jane kena apa lah? Stabana. Lagu ra ketok. Tok apa kok? Pas. Malah kaya ame Ayo tuh pakaian komen tok kowe wis diwarek pacake ganteng. Nadane ra pare. Asu kowe. Aku iki pas kono lho. Ayo sing tenanan. Aku iki Ya Allah, Gusti. aja bingung nang wong kowe. Rene. Piye? Rayem apik, cangkemmu mesti gak mati apik. Aku iki Tukang baleni aku iki. baleni pertama. Ya ayo. Aku iki. Sik kurang dhuwur. Aku iki. Aku ajek kok kurang dhuwur. Aku iki. Ketoke nyandak dhuwur nek. Terus sithik kan. Aku iki. Sik kurang dhuwur. Anjak-anjak sik. Ancek apa? Kok ancek apa? Lah jere kurang Nadane. Nadane. Yo nadaku yo samono kuwi nyandaku. Nek dhuwur nyandak nek menawa jajal. Ora kok. Aku iki Tukang tambal ban. Uripe sandalan-dalan. Golek duit sing halal. Ora. hayalah salam. Kata iya. Malah Dipasno ah. tenanan ae langsung ae. Tenan iso? Iso. Tak jamin Jamin. ora iso lundungno kowe. Musik. Lho bose kowe apa aku kok mbok glundungno aku. Ya kowe. Lah ayo nek sing mbok glundungno aku. Lah sing mbok glundung sapa? Tak potong 200 kowe. Undi iki mbok potong 400 ngono kok. Lah mbok bon sik. Ayo. Ayo. Tambal ban Mas, kena tambal ban Mas Ucil Iya. ben nyanyi. Ayo. Iki bocah. Cah apa? Maksudnya ngepasno musike ben paham agar kendel lak ngono. Sik. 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 Hey ho hey yo. Tangan di atas. Ayo sik. So. Hey. Ha. Yo yo yo. Aku iki Masuk. tukang tambal ban. Asik. Uripe sandalan-dalan. Cocok. Golek duit, Duit sing halal. duit sing halal. Penting cukup. Penting cukup. Sandang warna pangan. Masuk Pak Eko. Ayo Mas Jun. Ayo. Aku iki Tukang tambal ban. Uripe untuk
tangku krasa krotongan rezekine untung-untungan. Oke, Mbak E. Hati-hati, Mbak. Iki arep meneh apa meneh kowe? Dongane kanggo mempelai berdua sik, Mas Ujil. Mempelai berdua. Sunat lalian. Kanggo sing digitan, adik sing digitan dongane. Dongane ya muga-muga berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Apa sing dicita-citano ndang kelakon. Ya. Kuwi Muga-muga dadi bocah sing saleh. Saleh. Migunani tumraping bangsa negara lan agamane. Dongane kaya mawawan ya. Nggih. Muga-muga iso dadi pegawai negeri. Amin. Nek ora iso nyambut gawe apa ae wira swasta sing penting sukses. Sukses. Mergo ngene iki wis dewasa, acarane kan sunat. Sunat iso saka huruf SUNAT. S kuwi kan semoga, U usahanya, N kuwi nanti, A kuwi akan, T kuwi tercapai. Dadi apa sing diusahakno kanggo adik sing digitan, muga-muga besok bakal tercapai. Cita-cita apa ae, dadi polisi monggo. Ya ta ora? Iya no. Dadi TNI monggo. Dadi guru monggo, utawa
bisnis, pebisnis, mau jualan silakan. Sing penting aja lali iso mikul dhuwur lan mendem jero asmane jenenge bapak ibune. Mati karo wong tuwa. Iki saiki tak kandhani. Apa? Umpama kowe besok wis omah-omah, ya ta, anakmu loro. Ya ta, anakmu loro, kowe seneng ora saumpama anakmu iki sukses kabeh. Aku ya seneng. Senenge wong tua nek duwe anak sukses. Semono uga kanggo Bapak Basirun. Senenge wong tua kuwi ora perkara dikeki dhuwit akeh anake, ora perkara dipunjung iwak pitik sing gedhe iki ora. Ning gematine anak besok karo wong tuane. Berbakti muga-muga sekolahe pinter. Amin. Yuk meneh pisan Kas. Monggo. Apa enak iki? Manut. Jajal ibuke ku sing arep ditawani. Bu, nek menawa jaluan kok Mas e. Nah, batune ya. Jajal ditawani Cik. Mas, lagu apa? Jaluan campur sari apa dangdutan? Lanang tenan. Dut, lanang tenan, Dut. Ora lanang tenan, mutoke banci sapa? Maksude lanang tenan, maksude kowe iki ditakoki kowe lanang tenan, ndara karek jawab iya, Mas. Ngono lho. Lho, maksude iki Mas njaluk lagu lanang tenan. Iso? Gak. Lah ora iso kok. Lah kowe iso ora? Kowe iso ora Kusuma Wijaya? Lah kowe iso ta ora? Lho, aku nakoki kowe kok iso. Ya urung karuan. Urung karuan apa? Urung karuan iso. Lah ya nek kok nawani. Dangdut apa campur sari aja tawani judul. Tawani kowe. Ngene lho, kowe cerdas. Bayaran njaluk akeh dhewe. Akeh dhewe apa kok iso? Mas. Ngersake napa, Mas? Ngangge dudon apa mboten? Oh, nganggo dudon Cil, ngono kok ora iso ya. Dudon apa, Mas? Dudon apa? Ya tawani. Garingan apa mboten? Garingan apa mboten? Kok laku malah kok njaluk lagu kok garingan apa mboten kok iso. Maksudnya nek garingan iki lagu biasa nganggo gong, alat iki garingan nek nganggo musik kae kan urgen to. Iya. Ah iya. Lah yo Terminal Madiun Ngawi. Ngono ya. Iya no. Lah sing mbok isani ya kuwi aku manut tok. Lho aku manut kowe kok lho. Kusuma Wijaya iso? Lho, aku pasrah kowe. Madiun Ngawi. Madiun Ngawi yo. Ya wis. Apa nyeluk cah wedok Kusuma Wijaya? Gak enak wis do mulai. Madiun Ngawi ae. Ora iso, ora usah mbok peksa. Kok ya ta ora. Ndak kuntel-kuntel kowe. Iya sing iso-iso wae. Iya. Jenenge wong ya ana sing iso, ana sing ora. Nek ora iso disemayani sesuk nek iso diwenehi nek ora iso disemayani sesuk ngapalno Kusuma Wijaya sapa ngerti Kyai Keruk nanggap neh ya ngono nanggap terus iki sok lah ya mulane Kusuma Wijaya apalno ya sesuk tak latihan aku nah iso no tapi baturi ya umpama aku saya suwe kan saya tua kowe saya enom aku sing bagian Jawa-Jawa kowe sing bagian dangdutan nek ya ngono aja men salto ae diguyu wah salto ping 21 wah ora eling setengah tua koplak kowe lah kok iso lah kan salto muser-muser lho ngapalo lagu Kusuma Wijaya liyane ngono ya iki sebagai soal basicmu wis dagelan ngono maksudku ya kok iso belajar kesenian nguri-nguri kabudayan aja nganti katilep karo negara liya oke ya jase renatane tenengane kok ngono. So, Madiun Ngawi. Ya. Asik.
Madiun Ngawi karo Srimi Dang Bali Sri. Jenenge nyampur lagu. Ben Iku suwi jenenge pelanggaran kowe blok. campur sari yo iki. Campur sari gundul mamok.